ngungrum marang bendara. Ngapain kok kelumat-kelamat? Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelumat-kelamat? Lah pancen ngelak kok. Mbok mimik sik lho. Lah kowe kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Wes dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Ah iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? loro. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya, kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku toh. Aku pengen melek ya kopi bae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sik kok ora sadari apa? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. Kok bahasane Indomel? Anek arep ora turu mang. Gantian wae. Apa? Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomelek ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Nglesak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Anjen kaleng kok teng gledek. Kowe kudu Kok sik Lah endi lho? ora weruh kok. Ono kok. lho kowe iki marek aku umpama ngletak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng gledek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah endi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngematke kene ngopo? Wis ganti bathok we. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho man iki. Ora kok bathok kok bathok. Kambil. Bathoke emang kurep ra? Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia Ah. yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara bathok mengkurep kok semangat. Ah kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah mbah. Aku wae. Kok aku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Saya Bathok siapa kah itu? saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempenge kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Ngapa tim Musuh iki ana terus ya jawabnya. Ayo nah cah pinter kok. kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe? Lah guyu terus ki lho mare. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. Apa nih? Streamingnya kuwi. urung Urung kok ya. dikabari kok tahu. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Yo saiki wis mulai lukir Glutin gitu. Napa? Ana Asko Pak Tumiono. Pak Tumi. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Wah, kok apa-apa Kula transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Gak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama wingi dicatat Hehehe, tidak boleh begitu. Itu namanya seudon, curiga.
Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, kok dalane kok le ngetok. Iya. Ah. Dalan le ngaspal larang do didak-idak nggo liwat ban. Berarti aku ora kolong apa-apa. karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting Wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso ling gunake. Pak Tumiono ki nek nyawer transfer ki dolar. dolan. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing Le ngerti. ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane piye? Heh? Carane ngijolke piye? Ayo neng kon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Wah. Men Tulisannya ngono kuwi. Iya. Kalau ayo dinake cengermu kuwi. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? melu kae. Rupane kok tuwek kae. Wah, wah. Ha iki kudune bojone iki ra nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok Tuwek. Tuweke sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50 sok. Ya. Yo karo diteruske. Dia sulis yo pijer. Nggih. Ngapa? Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbuh sing do dipikiri apa? Aku Gubuk melu- asmara do ora apal. Lali janjine mending dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye. Lah ya kuwi. Ngapa nang gubuk? Ha ngeyup. Oh ngiyup. Abar matun nih. Neng sawah kuwi lho, Mas. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak Apa? terane aku nyatut duitmu. Wis aku tak rasa melu maca ora urung ya ora oman kowe kok. Ya iki sing isor dhewe iki. Sor dhewe. Yo dibaca aku mek. Saking Pak Tumiono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Seh ono wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge sih ono lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ono. Ora ono iki piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Lah, aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti Ora ono. HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Resminya namunya. Sisan bangane. Pira kuwi? 500. Ya, lumayan. Pak Tumiono kerep-kerep nggih. Ah, denger aku mau sanggulan gelungan. Ala kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis Weh. jajal. Apik Nek sanggulan kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Wis ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 ya kok. Tenan lek isi ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli kloso. Wis pengen dikemuli kloso? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli kloso. Aku nek ijen wedi Lah karepe kancani dong. Pak Sena mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melosot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe ki ra ono kuwi iki ora duwe tok duwe sik kok mah kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejarane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbak?
pasir. Ya ora apa-apa ya Mbah diterima-terimake. Nek iso diteri sak engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedhak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku ra abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Ana SMS nyusul Pripun? kagem saking Mbak Tumiyono kagem 1 juta kagem Mbak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan 500. Apa meneh nek gelungan? Iya ya, Nah. Mbah. Ndak marahi timbil. Atursun, Mas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Nah. Saking Pak Tumiyo. Tumiyo. Matur suwun Pak Tumiyo. Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Direktur Wijaya Karya. Allah wis ngerti. Wis ngerti gayamu lah. Nah, Lah nek biasane nek rawuh, wah, sinden iki dolar kabeh. oh, nendak malah yo do mumet malah to. Ora iso. Ana sing ngantek rasa Ora iso digunakake kok ngidolke. pangan renget. Ah iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune Tatin, nyilih hidune Tatin. Kon melet. Tinggal ngitung duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Diitung lho, engko biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, oh, anggakmu lho. Ame ngesaki det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukoke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure Tatin iki yo 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi lagi pupur tok lho. Tak tukoke glepung kowe tak ilag-ilig. Weh, kuwi maling mung cukup mbok tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Edian. Ya tresna. Luwe batik. Monggo, ya. Nek suaraku elek margo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Tengah tekor suwe-suwe. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing rat kenyono sing jenenge rejeki. Oh, kok ora nggowo apa-apa? Monggo, Mas. Nggih iki, Mas. Oh, nggowo tas. Iki saking Ngasih mik. Ah, saking Nggih, Mik, pundi Pak. iki? Nggih. iki saking fan Sembung Batik niki Oh, ya. Sembung Batik. Niki dadi mbok dereng dados rezekine jenengan. Oh, nek kula batik nu mboten Oh, seneng. mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Seneng Bagor. aku ki senenge kain sak bathike. Oh. Senenge. Klosong ku bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wae trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mangke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok Naminipun sinten asmanipun? oh, Kok ora ana sangkan penerangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. nggih. Niki namung nyilih. Oh, kok tulisane dhewe? Nggih. Mas Pak cicilan. Mas Wahono nggih, Mas nggih. Weh, Jenengan. nggih, nggih. Ah, Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki Niki saking Wahono kula Sehono. Ah, nggih. Riku Pak Seno. Emoh, Kula riyen kok panjenengan iki terus ya kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Oh, nggih. Monggo. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Oh. Tatin. Ajeng lunga Mangke. teng pundi? Mriki men kajenge ketok
niki lho, niki kan Oh, di kenang-kenangan streaming. Niki barang. jenengan main kondang ngoten lho. Mboten kondang nang mah delok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap Niki kok berbes milih. ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Ya, Nggih, ngoten iki. nggih. Niki kangge Mbak Oh. Nanti. Nggih matur nuwun nggih, Kok Pak. gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Oh, nggih, Mbak. niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Oh, Niki kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora ngono. Niki kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki. Niki welinge. Walah oleh. Nggih kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Mboten Ngoten niki mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. kuat. Putih tipis. Nah. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyaruteng Niku niki. dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pun, Pak Mas. matur suwun. nggih. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarikan kok ya rapet. Katanya kaya lemper, Mbah. Heh. Anak yo godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek tempat. Oh nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak Nggih. medun mawon. Matur Ya nuwun, kula nggih. niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab iki. Wis tak nehi kesempatan e. Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking mburi kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang Gimana? dikasih itu harus Iki padha diterima. ora? Glo. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. sesak Mas. Sesak. Anak padha ijolan ayo. Emoh. Konjur mah. Patukno. Nggih. Oh. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Kula ngerti jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan niku akeh to setenggok wedi. Wah, Oh niku ketua to? nggih niku ketuane niku sing nyawer niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marahi ngono. Tombok sampean monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok ngono. Blas mboten. Mboten nonton sing nyuk. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten apa. liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Oh. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Gitu. Nggih. Gek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medun angur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih, nggih. Jan kaya nggih matur nuwun nggih Pak nggih. ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten Ah, sae. iya. Menika memberi semangat anak-anak muda. Heeh. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora kurang.